Para pamirsatuh mekaring tanaman mekaten sang dosa persenipun dipun pangaribawani saking pasokan toya menapa dene irigasinipun mila kepetahan toyo tumrap tanaman pocetaken bab ingkang boten saged dipun lirwakaken saya malih sistem irigasi otomatis ingkang murakapi kados mekaten menika berambet ingkang dipun kemunah dening Sudarnoto warga Srigading Bantul sutha enipun mawi sistem irigasi otomatis engkang dipun jangkepi timer utawi wedalipun sampun tinata kanthi cara otomatis inggih piyambakipun pratelaken boten dipun selai mawi sistem menika ing kawitanipun panjen ten betaken rakat radikatah celeran ketahyo selang irigasi kompresor sarto biolistrik nanging stewa wakanyat to ukimura ka pisan ngegelaran asli penduduk langkung sae sarta tenaga ingkang kedah dipuntalaken kangge nyirami kapetang enteng sanget. untuk listrik lebih ngirit, Pak. Kalau ini untuk penyiraman ini sehari itu sekitar Rp3.000. Kalau untuk diesel itu satu harinya 3 liter. Langkung tanes malah sutar nata wonten jelentreken kejawitaneman langkung radin kacakapan toyo sistem ingkang kados makatan menika kanyato gemurakapi kangge nggusah oma katos talang menopo teni kupu ingkang badhe niganing ron brambet mila gimboten maiben menawi taneman brambet gadhanipun bon, sutar nata langkung ketingal subur lan damel sengsem Adinugroho Endah Nawangsari Asung Palapur